Biasanya nek denok ki panggilan sayang. Berarti kamu sayang sama gue. Oh lah saking tresnane to, Mbak. Saking sayangku. Piye? Oh ya nok ya udine. Iya. Nok nok. Kok piye to? Ora piye? Jane jelas ora sayang ora. Weh. Iya iya to nok. Kok kaya Sineksenan. apa? Janung saisinipun. Biasanya sinek-sinekan bumi langit ngono. Kok sinek-sinekan kok. Nah kuwi abot banget aku bumi langit tak janung ngono. Aku kaya dipanggil nok iki kaya piye madeg ngono ya rasaku. Madeg piye to kok ser. Lah nganu bapakmu. Bapak sapa? Pak Seno biyen iki biasane nek ngundang sinden-sinden ki ya nok ngono. Dadi nek jenengan kok lek ngundang meng denoke meng aku tok ora ya aku rada piye ngono. Ora mung denok tatin tok. Karo sapa denok sapa? Sugeng dalu Mbak Tatin. Mbak Tatin po Denok. Denok Tatin. Konsisten no. Iya, kudu konsisten. Denok. Denok. Mergane ngapa kok aku mbok celok denok? Hah? Lah dhewe wae. Kok isa-isane mongko tua-tuaku lho. Hah? Biasanya nek denok ki lebih kecil daripada yang memanggil ngono lho. Warak. Lah?
Ora kudu wis ame jaman saiki wis ora ngono kuwi. Ora kudu to. Biasane kudu. nek denok ki panggilan sayang. Heeh. Berarti kamu sayang sama gue. Oh lah saking tresnane to, Mbak. Saking sayangku. Piye? Oh ya nok ya utre. Iya. Heeh, heeh nok. Kok piye to? Ora piye? Jane jelas ora sayang ora. Weh. Iya to nok. Kok kaya Sineksenan. apa? Janung saisinipun. Biasane sinek-sinekan bumi langit ngono. Kok sinek-sinekan kok. Lah kuwi abot banget nek aku bumi langit tak janung ngono. Nggih niki derek remen Mas Gading. Sowan wonten Kelurahan Pathuk menika kula uda kawis sampun ping 4 niki. Ping 4. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Pak Lurah. Nggih, maturake sehat selalu. panuwun. Menika nggih kula Pak Lurah Pilang Rejo nggih. Rawuh. Nggih. Mau ya wis nyawer iki. Iki lho. Wis entuk-entukan nggih. Pak Camat nggih rawuh menika Pak dari Pak Kepolisian juga rawuh nggih. Monggo Pak mengke menawi badhe ngersakaken lagu. Nggih. Ya urek-urek mawon. Nggih, diurek-urek. Mboten sah diseni mboten napa-napa nggih. Nggih nek mboten nek mboten pekewuh. Nggih nika derek tetunggal rumiyin. Nggih, derek tetunggal. Mas Gading kagem masyarakat wonten Pathuk sedayanipun. Nggih. Mugi tansah pinaringan sehat nggih Pak Bu. Nggih. Nggih lancar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi masyarakate tansah guyub rukun nggih. Ketok mboten kula. Ketrak. Ketok napa mboten? Ora pati yo. Nek sing sami lenggah anu nggih ketok nggih. Samene gedene mosok ya ora ketok ya. Nggih pokoke ketok ora ketok ya sementing enten wujude sementen iki ketok nggih. Ketok. Nek delok kene ne rasa didelok wong ya padha wae. Bentuk. Nggih menika Mas Gading. Nggih. Remen panjenengan niki mayang ten mriki nembe sepisan nikah nggih. Nggih. Nggih, pokoke alhamdulillah sakniki jenengan ketiban sampur menika. Ketiban sampur. Sak wonge ora. Napa? Kaya ngono Mas Wayu nggih ketiban sampur mau dalu. Lah nggih. Panjenengan nggih ketiban sampur. Nggih. Nggih nderek remen nggih Mas. Nggih, nderek remen. Priksani nggih kathah sanget menika bapak-bapak ibu-ibu enten sing wonten mriki enten mriku sami lenggah sedayanipun. Pokoke sugeng dalu sugeng mendelok Mas Gading. Nggih, mendelok ya. Mendelok iki ya menonton. Nggih, menonton. Nggih. Nggih. Wonten pamundutan? Wah, akeh banget iki, Mbak. Menapa aku kaya dipanggil nok iki kaya piye madeg ngono ya rasaku. Madeg piye to kok ngeser. Lah nganu bapakmu jenenge Bapake sapa? Pak Seno biyen iki biasane nek ngundang sinden-sinden ki ya nok ngono. Dadi nek jenengan kok le ngundang meng denoke meng aku tok ora ya aku rada piye ngono. Ora mung denok tatin tok. Karo sapa denok sapa? Heeh. Sapa? Denok Prastiwi. Denok. Ya ora apa-apa kuwi pancen ibuke iki pantes nek dipanggil denok soalnya ket biyen ya ngono terus. Iya. Dari 6 sampai sekarang itu sudah dewasa. Arep muni tuwa aku rawani dewasa. Sudah dewasa, tetep ngono kuwi wajahe cantik. Cantik kok. Ket biyen ya wajahe ngono, terus ora berubah. Ora nek biasane nek wong tua kan doteng klinting apa nih jenenge kene iki. Pipine nek ibu enggak. Iki rahasiane apa mbok arti iki perlu dicontoh ya, Bu Napa? Rahasiane daging. Daging apa? Rahasiane kok daging. Lha Mas Gading nek kepengin awet nom, maem daging. Alot. Hah? Alot. Alot yo milih daging napa to, Bu? Ya sing penting maem daging Mas, ngono ben sehat awake. Nomor resepnya dari Ibu Prastiwi. Nggih napa jenengan sing maca napa? Sugeng dalu Mbak Limbo, kula Pakde ugi gidek saking Pandak Selatan nyuwun tembang Lintang Asmara ingkang nyekar Mas Keswan duet kalih Mbak Tati nuwun. Oh nggih,
Sampun nyawer 100.000 wonten rekening atas nama Agus. Koceluk. Heeh. Terus parabane Agus Koceluk kok iki. Lah nggih. Iki ana meneh, Mas mengki request langgam rengu saking Pak Darso sinem Klaten. Nggih. Sampun bareng transfer 100.000 nggih. Sugeng dalu Mas Gading niki kula nyono fans berate Mas Gading saking tlatah Belor Purwasri Kediri badhe nyuwun tembang ande-ande lumut untuk Mas Gading mugi sehat selalu ugi dumateng sedulur kula warga Pathuk Gunung Kidul ugi sehat sedaya lan rukun selalu matur nuwun. Nggih terus niki enten sik nyuwun gubuk asmara. Menika ingkang pundi remiyen ajeng nembang remiyen apa menika Mbah Baot kaliyan Mbah Niken? Mbah Niken. Mbah Niken. Lah nggih no, sekalian dijumenengke. Sekalian dijumenengke nggih. Nggih. Monggo Mas menika Mbah Baot kaliyan Mbak Niken. Nggih disepoti riyen. Kepareng minggah wonten pepanggungan spotipun. Belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu. Suci gak kira yang jadi sama kami.
Matur nuwun Pak Nggih. Dalang, Mas Matur nuwun. Dalang. Nggih, kula nuwun Mbak Canggih Mbok Limbo. Nggih. Terus pundi kabaripun? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Flu. Nggih. Alhamdulillah flu niki. Oh, di nembe didangir flu. Nggih. Anu meratah kok niki nggih meratah. Kula yo Nggih. bar watuk pilek niki sing Nggih. gregeg-gregeg. Nggih mugi-mugi kek dipinaringan dangan. Amin. Sehat bagas waras. Nggih, amin. Donga pangestu piyayi kathah pinaringan sehat. Amin. Amin yo ganti Mbak Tatin. Nggih. Aku wis kok mau. Oh berarti bojoku. Bojomu. Iki bojoku. Astagfirullahaladzim. Kok ora percaya tenan. Jenengan iki kok anu dipresake mripate. Tegese Lah iki jenengan ayune kok ngene kok. Lho angel lu golek wong elek ki. Wis semene bane bagus kabeh sing elek gur aku kok. Elek ra gur rupa. Wetame jabang bayi aja tiru. Wah, kowe nek delalah ngandut pokoke aja wertak batin. Lah terus Lairno. Lah kok dilairke? Wani po ngandut gek gur batin perang-perang tau. lah iya nek hamil kuwi yo ge dilairke kok. Ayo jenengane. Pokoke merinding to mati aku. Apa ya ora demit aku ki. Ora jenengan. Kuwi udah demit lah. Yang gono pesugihan. Kok sing kok kalau menyapa Pak Dalang Mas Dalang Pilu sekali. jengdalu. Nggih, Wilujeng Dalu. Dalang. Mbah Daud, nggih. Kabaripun kadose pilek. Nggih. Oh nggih, nggih sampun matur nuwun nggih. Nggih, ngatos-atos derek nggih, mugi-mugi. Oh, anu kek ndongake. Gek kula niki ndongake kula men mboten tau kadul Mas. Sami Mas, niki nembe musim Nggih. perubahan cuaca. Cuaca. Nggih. Perubahan cuaca jenenge cuaca apa? Es krim. Es krim ketok ekstrim. Nah, perubahan niku cuaca ekstrim niku Ekstrim. gampang banget. Nggih. Kula niku nembe mawon wonten jan. Pone jan mboten saged nyuwanten. Nggih. Lho. Nggih, tanggal gangsal niku mboten saged nyuwanten Pak kula. Lah terus Gek tanggal 6 kula kudu iso nyuwara. lah mergane Tanggal 7 golek butuh aku. ngangsur ya. Alhamdulillah. Nggih. Ngestaken Mugi pinaringan dawuh. sehat Mas Nggih. Dalang. Alhamdulillah. Dungane piyai kathah niki Mas Nggih. Dalang kudu tetep seger, sehat. Nggih. Nggih, mundi dawuh Pak Lurah Pak Mbak Lurah, Yati. sembah nuwun, Pak Catur, Lurah. Pak Catur, matur sembah nuwun rezekinipun. Nggih. Alhamdulillah makaping-kaping rezeki dari beliau luar biasa. Berkah nggih Pak Lurah. Matur nuwun Wonten Pak Pak Lurah. Ya Pak Lurah kok ya kan Nggih. mengikuti program. Nggih, programnya apa? Program mengentaskan kemiskinan. Lho, matur nuwun nggih Pak. Nggih. Mugi-mugi mawi program menika nggih kula kalih bojo kula saged mentas. Mentas kok? Kademen. Nggih, Matur nuwun wonten sedaya kemawon ingkang rawuh. Nggih, Pak Lurah, Pak Nggih. Lurah yang luar biasa menika Nggih. lenggang. Nggih. Nika Pak Sedaya Lurah wonten Pak Pilang Lurah, Rejo. Pilang Rejo. Saking pundi mawon Pak Lurah? Amit sewu. Langgeran. Oh, Langgeran, oh, nggih. Lajeng saking Nika Pak Camat nggih wonten. Nggih, Pak Nggih. Penewu. komplit. Komplit. Wonten gani Pak Penewu Nggih. kalian Pak Kapolsek. Mohon izin dan ya Siap, ini Dan. nek Pak Kapolsek Pak Solekan itu daleme sakwetanku Mbah. Jadi aku semanu beliau ngebrak. Oh, Ngaten. lha yo ngati-ati. Lah ngapa? Mindak ki cerak Pak Kapolsek Lah ki. iya, aku yo sok ngati-ati jenengan Yo. kuwi sik kurang hati-hati. Aku ngono kan wong lanang ya wajar ki Pak ki. Bedok ngati-ati saiki sumbere. Nggih, ngaten Mas Dalang. Nggih, Mas Dalang niki kula sampun ngaturaken kula nuwun. Nggih. Komplit. Nggih. Bila wonten dawuh menapa pun dawuhi menapa Wis awake dene kene wenok. kula badhe didhawuhi menapa mboten. Iki daharane tak pindahi. Nggih. Anu, ngenjang geduren. Sesuk ki malah kurkon genduren aku ki. Manu maksudnya nyambut damel apa kan? Oh, lah ngaten lho. Nggih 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 nggih. Nggih minangkani kalih. Alon-alon minangkani pamundutan Mbah Oh, Baud, ngaten. nggih. Nggih. Sekedhik bokos sekedhik. Oh nggih, niki sederenge minangkani pamundutan. Nggih. Nah, biasanipun kan Pak Penewu monggo kersa Nggih. Pak Nggih. Penewu kan? nggih, Pak Garyono Nggih. monggo. Karyono. Nggih monggo Pak. Monggo Pak. Nggih. Biasanipun kersa berkahi. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Monggo Pak Karyono nggih. Sepot ya Mas, sepot ya. Nggih, Sepot. sepot, monggo. Mas Wahyu sepot. Penewu. Monggo Pak Penewu.
Nggih, monggo Pak. Iki Kula pundi niki? Mriki Pak. Duh, kula sik Ngendi-endi ngungkuri sinden niki. Wah niki karang nggih ngeten kahanane kok. Makene mriku saya parah malih malah. Ah, ngono. Mboten napa-napa nggih Pak nggih, kula demuk-demuk. Sugeng dalu Mbak Cange. Nggih, sugeng dalu Pak. Niki ora do matur nuwun kalih Pak Lurah Pathuk to. Nggih. Mergo sing nanggap Pak Catur. Nggih. Ning jenengan kudu lili matur nuwun kalih kula. Kula pripun? Sing dawuhe ngundang jenengan niku kula. Oh, wah nggih ngaturaken ageng paring tanpa pamit. Sanuwun nggih Pak. Bapak Penewu nggih. Dadi wingi niku Pak Catur niku taran kalih kula, Pak, hari jadi Kalurahan Pathuk ajeng ngundang dalang sinten kula nderek dawuh Pak Newu ngoten. Oh, gading Pak Lurah ngoten niku. Wah, nggih. Dadi jenengan matur nuwun kalih kula. Nggih, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pamit. Termasuk bintang tamune sing milih nggih kula. Nggih, Kudu Pak. nggawa Mbak Tatin, gitu Pak Catur. Nggih. Nek Mbah Baut mboten to, Pak? Mboten, mboten. Mboten. Wong jare Mbak Tati Nek kan karo kula- Niken Baut ora ngoten. Nek kan kula ngertos. Piye? Kaleben benjang sonten ingkang wonten. Wah gedhen ngene kok Ngelegi. anggaran ngepet. Nggih. Ora mungkin. Niku Pak Lurah pasti nggih taren kalih kula. Nggih. Saenipun dalengipun sinten Pak Newu kula nderek dawuh Pak Newu. Gading. Ngoten. Pokoke gading terus. Nggih. Tim sukses. Iki tim sukses. Jadi ketua tim sukses jos yakin. Jadi mbok bilih kula matur kalian masyarakat rumiyin Mbah Baut, Mbak Monggo, Tatin. monggo. Nggih monggo Bapak. Nggih. Nggih, dumateng warga masyarakat wonten ing Kalurahan Pathuk Sakukuban. Wonten ing dalu menika kula minangka ingkang dipun sepahaken wonten ing Kapanewon Pathuk estu nderek mangayu bagya awit Kalurahan Pathuk menika sampun dumugi yuswa ingkang kaping 96 mekaten. Mugi-mugi kanthi yuswa ingkang sampun 96 menika mahanani Kalurahan Pathuk tansaya maju sami sengkut anggenipun sami mbangun desa. Tentu kemawon di bawah kepemimpinan Pak Catur Bowo luar biasa kemajuan Kalurahan Pathuk dipun bandingaken kalian ingkang sampun-sampun luar biasa. Nggih. Pramila monggo dipun tersaken lan mugi-mugi kanthi wontenipun adicara menika masyarakat kula wonten ing Kalurahan Pathuk menika tansah guyub rukun. Amin. Nggih. Amin. Sami sengkut anggenipun sami nyengkuyung menapa ingkang dados programipun pemerintah khususipun programipun Pak Lurah Catur Bowo mekaten. Nggih. Mbeli mekaten Pak Mbah Baut nggih. Nggih niki aja dogojikan. Monggo. Nggih. Nggih. Niki kula tampilane rada beda Mbah Baut. Nggih, spesial iki. Nggih. Spesial. Kok jan ra tekon Pak niku kok pecisan ngoten. Lah aku ajeng tekon mangke anu, Pak. Nggih anu tingaren tumben ngeten iki kok anu anggenipun ngagem busana benten kados biasanipun. Iku pripun ceritanipun? Pertama mergo adem. Oh, Nggih. Nggih kula pecisan, kedua nggo nutupi bodak. Ampun ngoten to Pak, ampun. Sami berarti. Lah jenengan nek ketemu kula mending digarapi kok kembar ngoten sakniki ora ketok bodake. Nggih mboten napa-napa karang nggih. Kaping 3 men ketok rada ngulamak ngoten. Awit Pak Lurah Pathuk niku sakmenika luar biasa Bapak Ibu. Pun pamer kalih kula ben Senin menika bar apel Pak Lurah kalian semua pamong langsung apa jenenge Pak Lurah? Belajar ikrok wonten musyawarah. Luar biasa. Nggih. Menika kegiatan rutin setiap hari Senin setelah apel. Nggih. Nek kula ngarani menika nek digawe sinetron judule Preman Pensiun. Ya. Preman pensiun niku mergane pripun to, Pak? Pak Penewu. Nun, Kok preman pensiun apa riyen preman to? lah nyuwun pirsa ki Mbak kalian Pak Carek buka nggon Google mangke metu. Nek kabare niku kok nggih ning mengke nek klentu ngenten lho. Niki mboten napa-napa. Ketimbang nome apik, tuwane ora apik. Lah iya, Lah Mas tonggo Wali. kae nome eko. Barang tuwa dadi ora eko. Mending nome ora apik ning tekan tuwa dadi apik. Menep, menep. menep gitu Pak. Mbok sange Nggih.
Niki ketoke sindene kok Cantik-cantik. Wonten Ibu. Pripun, Pak? anyar-anyar ngaten. Oh, ngaten. Banyak pendatang baru. Banyak. Spesial wonten pathok niki. Nggih. Sing lawas ning Mbah Baut tok kok Pak niki. Apa? Kayak barang lawas kadang regane ya iso larang. Ya. Kayak sing anyar malah bubuken. Ya sewu kula nyuwun gubuk asmara. Oh, nggih, siap. Nggih kula bawanipun kemawon. Oh, nggih. Ingkang badhe nyanyi kula nderek, nggih kula mboten samilih mangke ndak dikira kula pilih sih. Oke. Biasanya pun milih, Pak. Biasane. Biasane sok milih lho. Monggo. Nek Biasane pun milih. Nggih, mboten napa-napa. saya itu jenengan mboten ajeng milih. Nggih. Ning ampun WA kula lho mangke gelo jenengan. WA pun. Senengane lho. Ibu mersani. Biasane jane aku pegiwo. Wingi ten Beji pun kalih Mbak Agnes. Nggih. Gantenan nggih Mas Nen nggih. Gantian nggih. Nggih, Pak. Jenengan mang milih. Nek ketoke ora. Sakniki padha-padha sing asli Tanjung Sari. Oh nggih. Mbak Niki Ika. awake dhewe ketemu sedulur Pak Ya, Mbah nggih, Bon. sedulur. Mek Niki beda- Tanjung Sari, kula nggih Tanjung Sari, Mbak Ika nggih Tanjung Sari. Mek beda nasib. Jenengan dadi penewu, kula mek dadi penuwunan iki. Ya mboten napa-napa karo Enggak, Pak Ika. ning anu kok beda kok Mbak Tati. Pripun ta? Iki tidak dikawal kurang ngene iki lho. Nah, terus Ora pati antep iki saiki. Kowe iki senengane ora gawe barang pengawalan ketatis nah niki. Iki terbedi luar biasa lho. mboten iki gur senengane gawe huru-hara. Aku ki seneng kok nek tangga teparo iso kobong ki aku. Ibu ki aman kok aman. Monggo Pak Newu. Bawanipun Bawanipun. gubuk asmara. Pak Newu, Nggih, mangke nggih. sik nyekar Mbak Nggih. Ika. Oh, siap. Nyuwun sewu nggih Bapak Ibu sekalian nembe latihan menika. Lho. Yai Sugih ki njaluke gur 1000 lha aku ora cukup gur 1000. Nyate njaluk ya sing akeh gek turah. Nyingkar nyingkur Tepuk tangan. Ah, Pak Penewu. Iki bahaya iki. Pensiun dadi penewu njuk gentene aku lha aku mangan apa iki? nggih wedhus wiwi tane nyingkar nyingkur pas mboten niki Oh, pas, Pas, Mas. pas. Mangke nek Pas. nek boten Pokoknya pas mboten pas tetep pas. Pas. Mangke nek boten pas kayak digeser sithik pas mangke pun. pastor cetha ya. Cetha, nggih. Oh, nyingkar nyingkur ngono ya. Pas. Karang yo wis belajar ikrok, dadi kudu pas. Bacaan kudu pas. Kudu Wis pas. ikrok, Senin ki ikrok. Iya iya, kok malah muring-muring lho jenengan. Monggo Pak, monggo. Lingser. lingset yen ke mutan Pas. Pas, pas, Pas banget. Jane casak niki sing ngarani ses. Tes. Pas. lelampahan kang wuri Pas nggih. Pas. tresno tulus nadyan engku bokas mara Pas. monggo Pak Ika. Pak Penewu ya ini saya timur. Atas-atas Bu. Napa lho? Kunjungan perlu pengawalan Bu. Kok nek dilalae pas ya. Nah iya kader-kader saniki berbahaya lho Bu. Iso dadi nu seneng aku geger. Senengane kok menyulut. Sedika Api. dawuh Pak Nggih, Penewu. ya.
Monggo Mbak Ika. Lelagon Gubuk Kasmoron. Nggih, Nggih, nggih gentosan mawon nggih. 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 Sabar. Kok ngendi iki? Oh ya wis. cedak-cedak senengane ganggu. Apike iki templeke nggon cagak. Nggih, monggo. Nah, Pun kula candelke Pak. kok sebenarnya Sadetan sajroning ati Dadan luntur saya merah aku kowe dadi karo mergo lereng
matur Mbak Ika. Nggih. Nggih matur kalian Bapak Ibu sekalian, gandeng benjang menika dinten Senin nggih kula kalian Pak Kapolsek kedah apel nggih nyun pangapunten mbok bilih kula kalian Pak Kapolsek boten saged nenggani wayang menika ngantos purna. Pramila mbok bilih samangke kula nyuwun pamit. Ngaten Nggih. Mbak Limbo, Nggih. matur nuwun. Gek niki wae Matur gandeng sembah nuwun. jane Pak Harno wau wis makili kula nyawerke ning niki kula gandeng disangoni kalih ibune niki wau kalih seten niki. Oh. Walah nggih matur Manut, sembah. Pak. Oh, nggih Mbak Ika. Nggih. Nggih. Anu Pak, nek mangke kira-kira dadi masalah jenengan sowake kotak infak mawon Pak. Matur nuwun, samiwun, matur nuwun. Nggih, matur sembah Nggih, nuwun. matur sembah Pak nuwun, Pak Bapak Penewu. sami-sami Pak Penewu. Alhamdulillah. Mugi berkas dayanipun Ibu. Amin. Terima kasih ya Bu. Terima kasih nggih, Anu, Bu. kula namung guyon Bu, Pak Penewu niku anteng piyayine. Mboten purun nika-nika. Balah nek wis entuk ki ngono kuwi nek bojoku senengane. Mau menyulut api. Saiki ya dialem nyata yo ora kobong kok ya. Lah piye? Ning barang eneng lulungune kok sae Pak Penewu niku piyayine kon mah. Ora, mboten purun nika-nika. Nek urung eneng mah ya mbuh. Nggih matur sembah nuwun Nggih, Pak sembah nuwun Pak Penewu. Nggih Mbok Bilem Pak Lurah. Pak Catur. Pak Lurah, juga Pak Lurah. Nggih. Nah. Biasanipun nggih kersa minggah panggung kok. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Eh, Mas. Pak Lurah. Wingi pas Pak Catur, Pak Lurah, monggo. Kedah semangat Pak. Sing nimbali Pak Lurah Catur kudu semangat. Lah jenengan ora mung kula kan minggah. Lah kula ora terus minggah niku. Alah Pak biasanipun nggih pripun ngenten lho Pak Lah ning kaya Pak, dadak di mosok pun minggah gek ming meneng mawon lah masak nang isore lho Pak. Lek nek Nggih. ora anggere munggah terus reaksi biasane. Nggih, Mosok wis munggah terus. nggih matur nuwun dumateng warga masyarakat kula khususipun masyarakat Kelurahan Pathuk umumipun sak kiwa tengenipun. Kenging napa kok kula sakniki nyandang kaya sopir andong. Nek jenenge mesti ngertine kula iku wong Bambung, wong edan gitu. Ning jane niku nek jenengane ngerti sanepa kula niku nyandange kaya sopir andong. Mergo sopir andong kuwi mestine ngeten kudu cepet to. Nggih. Lah warga masyarakat wonten ing Kelurahan Pathuk niki kula ajak supaya pembangunane cepet gek wangun ngoten lho. Nggih. Nggih. Beda nek kula ngaten iki gek bacisan. Nah, nek Senen niku anak buah kula kalih kula niku ikra. Nggih. Nyuwun pun saelek-elek kaya ngene ikra siji. tapi luar biasa. Mau Ya, belajar ya, itu ya. jos. Nggih pengen jenengan nggih luar biasa tesih purun Wong ikra. kanca kula nggih sing setiap hari niku gawene salat ngaji lho ikra pinten Pak? 3. Ya alhamdulillah. Dan dites niku ngoten niku Pak. Kula ngundang ustaz niku lho. Wah, iki. Tujuan kula mboten nonton liya, mung sing barang-barang negatif niku iso kekerim. Oh. Kula iso ngomong negatif mergo kula mbiyen wong negatif. Nggih. Ki Pak dirungokke, Ya dirungokke. ya. Ya. Niki wae anu nggih, kula tak nyekar napa nggih? Kula tak bawa dada gula mawon. Oh nggih, nggih. Nggih. Pun monggo lihat sing. Dirungokke. Ya nek tek rasa wis rasa anu ki kurtene urung menep aku. Lamun sira hamangku pamimpin Nggih. hanga gemo rasa
telung perkara kudu bisa anindake jenengan berengke ya Jadi Pak. Iya niki Pak. Ajeng kula rekam. siji pawitan ati jujur sugih ilmu kang murakabi. Yo, seorang pemimpin niku kudu duwe ilmu sing kira-kira migunani. Jujur. Khairun nas anfahum linas. Nah, Jadi Nah, iso iki. sak padha-padha Jeruk iki. iku. Luar biasa. Dirungokke. Wis Ya pemimpin itu tidak usah pengen dialem. ya. Nah, Ora ngrungokke kuwi arep dicacat. Ning sing penting tujuane siji. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa Wah, liya'budun. saya Ibadah tujuane. saya jero Wis. iki Andes. Nah, niku. Tujuane iki ibadah pun rampung. Wis panas kabeh awak kok mesti wajak ayat ngene iki. Aja padha seneng tukaran seneng silatur rahmi. Rungokno ora kurpadu silaturahmi. Oh, kowe. Apa wong lanang niki Pak senengane. Lho wong iki kaya aku lho ora padu. Lah terus? Minggat. Lamun to sira paring dono aja ana rasa pilih kasih Irungokne. guyub rukun andadekno amalesan dosa Luar biasa tepuk tangan kagem Pak Lurah ya Allah. Matur nuwun nggih. Iki jika diteruske ngidam sari, Oh, nggih. kula tak mandhap. Mergi kula sakniki pun sepuh, nek ten dhuwur suwe-suwe niku pun boten betah. Oh nggih nggih Pak. Nggih, matur nuwun. Nggih, mboten napa-napa. Oh alah Sami boten mawon. to Pak sampun. Niki Mangke nek mboten betah kula duwe obate. Obat apa? Pakai yang beginian. Nggih, Pak. Pak. Matur nuwun. Waduh nggih, matur sembah nuwun. Waduh. Pak. Waduh. Waduh. Bola, bola. 5. Waduh. Nggih. Nggih. Nggih, nuwun Pak Lurah. Matur sembah nuwun, Pak Lurah. Kene Sida ora ketulis Oke. meneh aku iki. Yo, alah. nasib awake dhewe kepiye, Pak? Raskin ora mlebu, PKH ora mlebu, iki ya ora mlebu. BLT ya ora. BLT ya ora masuk, nganti kesel tegesek ning ngluthuk kabeh. Monggo. Nggih, monggo, Pak. Ya ora apa-apa, Nggih. Bu, karang ya rezeki menurut kebutuhan masing-masing. Oh, ngono. Awake dhewe ora entuk ora apa-apa, kene entuk pira temen kok? 50 ki angsurane dek ning 150 dijeng golek 200 meneh. Nggih, sugeng kondur Pak Penewu. Oh, nggih. Pak Penewu, Pak Kapolsek, derekaken. Nggih, derekaken. Besok harus apel pagi. Iya. Monggo. Sesuk ki Wong
Jam Sari. Nggih, sampun pinangkani. Pak Lurah catur ingkang ngersakaken. Nggih. Pak Lurah. Sen. Nggih, Menika pangandikane kena nggo tulodo. Nggih. bawane ta. Jenengan iki saya tuwa iki kudune iki saya menep jenengan iki. Ya kok delok-delok lingkungan. Kok delok-delok lingkungan wis ketok lho, kudune iki wibawa to. Nggih. Wis saya tuwa kok nggih Mas Dalang. Saya tuwa niku Kok malah nganggo golek dalan sing padang. golek dalan padang. Lah sik dalan sik sip. Nah, ampun golek dalan bayi terus jenengan niku. Lah dalang iki. Mas Dalang pe malah iso ngendika ngono. Aku anggere tilik notone lir. Apa lir? Kowe yo tekan mangsane ku yo menep nang rasa. Urung mangsane aku. Iya iya. Yo kabeh ki nganggo lakon kok yo apa ngerti. Kok Mas Gading niki sindene juga banyak loh Nggih. Mas Gading, cantik-cantik Nggih. semuanya. Wajah baru juga ada. Ya, yang wajah baru niki dipun jumenengaken. Baru. Wajah baru nang arepe Wajah. Mas Keswan ayo. Lah ya. Mulane kok betah. Ayo, ket mau. Dasare Mbak Ayu ora melu ya. Iya. kelas. Las Wajah-wajah baru. Wajah-wajah baru. Ya. Ayo Mbak, jumeneng Mbak. Baru. Ayo Mbak. Nggih. Jumeneng Mbak Afifah. Afifah. Viva. Afifah. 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 Ini namanya Afifah. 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 Mbak Viva. Afifah. Viva. Wis rampung kok Cik bengok. Cih, wis Nggih. dalu Mas Dalang. Wah, dalu mboten ketemu kok terus ono bendrate. Napa nih? Niku. Bendrate niki ta. Nggih. Derekaken nggih Pak. Pak Lurah, derek. Oh, sik, Pak dereke nggih. Kemawon dirate. Matur nuwun Ini sehat Mas, selalu. kajenge ora Melayu. jerantal. Apa pi? Dangu mboten kepanggih kok. Untune wis enek bendrate ngoten Mas Dalang. Muga nek niyang kepiye kuwi mongko? Mboten apa? Nek niyang karaten. Mboten. Boten kok gan niku. Mboten. Boten ngantos karatan kayak dicor. Jadi kan Kok ya ono untu kok dicor kuwi jenenge behel, Pak. Aku ya pengen arek pasang ngono kuwi. wis tak pesenke Eh, jangan pesen kira sepur mawon. anu kula pesenke 6 milinan iku ajeng kula nggih ngecor iki. Bendrat kae.
Monggo Mbak Afifah ngaturke wau wonten pamunditan menapa Pak Dalang? Mas Oh, Dalang. kesenten rengu enten ande-ande lumut. Oh, nggih. Nggih. Napa ajeng pun bebas ajeng Nggih. nyanyi napa? Rengu Napa? mawon nggih, Mas. Napa? Rengu. Nggih. Oke. Nyanyi pamundutan. Nggih, siap. Nggih, matur nuwun Mbak Afifah. Agem bawa mboten Mas Gading napa langsung manoh? Langsung bawa. Langsung bawa piye? Tegese nganggo bawa. Oh, nggih. Langsung podawani. Dadi balik meneh mergo langsung bawa Langsung bawa Mbak Tati. menika Mbak Afifah. Mbak Nggih. Afifah. Mawi bawa nggih, Mas. Nggih, Dalang. mawi bawa. Monggo Mbak Afifah. Memanise marak ati Memanise merak ati. Manise merak ati. Sip. Pajaane mengpra saja Sederhana. Nang semake nyenengake. Mantap. Jos. Sip. Gosis. Iya. alus manis nangsa make Kok dadi nang semake? Dadi podang kuning. Kok dadi lagu manuk? Terus wis suwe nggonku lelon. Reng. Nah, kita kan ngendi iki Mbak Yu? Coba Boyo lali. goleke. Iki mau kepiye? Mas Keswan ki ya Oh, di nggih. anu. Amit nggih Mas, nun Nggih, sewu. napa? karo Nila Oke. kepean. Wah, Bukune kok dibuka. ropo-ropo. Dibuka HP-ne padose Santai kan mau Bawone, mbok bawone apa ropo-ropo. kuwi mau nak? Bawa Alon-alon. Ana menika. Alon-alon dapet. Nggih. Pun ketemu. Alon kene nak, kene nak. Bukune kene nak iki Tak kira arep dadi podang kuning. jupuk pilo Tekne kuwi ya. nyamang anu lho. Tekne nyamang Mbah Baut ki dadi tekan podang kuning. Dadi tekan ngendi-ngendi. tenang. Kene Pakmu. Oh nggih, kene Pak. Iki Mbak Afifah ki nek arep nelak buku lak rekoso ning guri. Nah, jenengan ki kudu rela berkorban. Oh. Ndak ojo ditumpang iki. Ojo ditumpang ngene. Kene nggonen bor ora apa-apa wis ben. Tenan. Ora Amit, masalah. amit. Nah, wis ora kek matno. Gusti. Amit. Yo ojo to, Pak. Anggo tangan. Mbak, lah niki mengkon merucut lho. Nggih, ngenjang diamplas riyin. Diamplas riyen. Ayo nak. Ora nak. Wis gimana? Nah, kuwi yo. Rina wengi mantra tapan. Iki yo aja polah wae. Tur aku ya ora ngemano dhuwur aku lurus wae iki ya. Iki kok fokus apa? Dhuwur tratapan kok meneh aku. Lah aku sing ngemano ya lir. Jenengan nggih teratapan, Mbak. Sebenarnya aku ngadep rene. Kok beda? Monggo, Mbak. Pun ketinggal. Montang manting. Montang mati. Sing ora tenang. Ngopo? Ngendikane Pak Lurah Catur mau apa? Menepo lho, Menep kene kanan biasa nek kok ngono kae. Karepmu ya arep menep. malah mobile. Aku mereno, tenang guys. Ketok iki do wakil-wakil. Wakil Mbak Baut. Montang manting tanjena iki merem napa melek ya Mbah?
Ya merem-melek no. Mbah Baut, Mbah. Niku mbok dilapir yen wah. Wah niki dasare niki niku. Kok terus ngeces ngono wah. Dasare gabret. Niku dasare niku. Putih-putih niku mboten ngeces niku. Dasare umur. Aku tak linggo kene men polahe bojoku dhewe. Kang Masira Dewa bagus. Wah saya ora kuat bare iki cepet nono. Gampang teman beda pun Mbah pun Anu mang tambahi melih no. Wah kok terus tumen. jaluk imbuk Tak kira ki arep suwe Mak. Maka Monggo. sejak ikatan
Cik, matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun, Mbak Afifah. Namun dipun minangkani. Kena prank aku matur nuwun Mbak Afifah. Ya. Ini nek Mbak Nggih. Afifah ki Karangmojo. Nggih. Iki cedak dakku, Pak. Kuwi gaweane nek nggon aku. Napa nggih? Niki Mbok gaweane klosok di Sherlock. Siap. Wah, Ses. Telepon nggih. Oke. Ses. Ampun. Oke. Ampun, Mas. Lah Napa? ngopo? Wah, Ngopo? do rusak sing sapa mrikone. Ampun, Mas. Nggih, matur Kula ngerti nuwun, matur nuwun sedaya pun pinangkani tesih napa menika wau? Oh niki apa podang kuning pun kersaken. Oh, nggih, Sinten, Pak. Pak Limas. Pak Linmas. Nggih. Podang kuning. Nggih. Podang kuning Pak Linmas. Monggo, Kak Agnes. Sinten Pak Dalang? Mbak Agnes. Oke, Mbak Agnes. Ayo, si mungil. Yo. Mbak ngendika cantik. Cantik, cantik. Monggo Mbak Agnes, ini tak tulungi no. 150 cm. Ya, neng gelis. Sekalian kali tambahi Mbak Saras. Oh, monggo Mbak Nggih. Saras. Yo. Mbak Saras. Yo. Saras. Nggih, niki sik gadis-gadis nggih. Gadis jahitan apa Mami? Pripun Mas Gading? Sudah ditambahi tunggal meleh. Oh ya. Sekalian tinggi lagu penutup. Tambahi Mbak Cimu. Oh ya. Oh ya. Nah, ini. Iya Mbak Cimo. Monggo sing Kang Sakti monggo. Sik paling seksi. Ya. Kena, kena. Ya. Ya, medun no. Dak. Brorotoyo kowe. Alon-alon ares luwi mu. Iki ora piyai lemu ki ora nek kene jenenge piyai gemoy. Ah iya. Mlaku wis trompiang. Ana suarane ya, Mbak. Ya. Sehat selalu ya, Mbak ya. Amin, pangestunipun. Nggih, nggo. Langsung apa di bawah? Langsung toh ya wis. Yo. Ayo kene Mbak Saras. Iya, ada sarana. Wis ora krasa. Tau yo golek setan salah. Obang-obang veteran jago goleki. Ora krasa wis awakan. Mana yang nganti dia kan nyaman. Keleng-keleng tak sawang meja neng bang. Tak dike saka kadung. Sarwi ngose dewe ngale bensa.
kebranan ora mendung Iku sansaya gondrong Tetap sanane sun pikantulo sing mendung Neng omah wis ora krasa golek sing tak sayang golek ora krasa esok awan matur sembah nuwun. Lho kupu podang kuning sampun dipinangkani. sampun sedaya pun pinangkani Mas Nggih. Danang. Lagi gandeng kene iki wis jam piro iki? 12:30 pas. Iya. 12:30 pas. Iya mak wis arep dicukupke apa diteruske? Ya dicukupke sik semene mengko diteruske ning gara-gara ya isih ana wektu dienggo seneng-seneng meneh mengko iya. Mbariken Mbah Paut. Nggih. Nggih, ngaturaken manuwun iki lak. Kula terus melanjutkan Oh nggih. perjalanan. Oh Nggih, nggih. sowang-sowang lagi nunggu kata lepat nyuwun pangapunten Nggih. Mas Dalang. Sami-sami. Pinanggih malih pokoke mugi-mugi yo pinanggih terus. Amin. Amin. Amin, Sehat amin, selalu. matur nuwun. Nggih, amin matur sembah nuwun. Nek piye mak? Dicukupke lek seneng-seneng. Umpama ana pamundutan sing durung dipinangani monggo dipinangkani ning gara-gara iya. Nek lek seneng-seneng kakean ki ora apik iya bener mak. Heeh, wis yo gek neruske laku. Ayo mak tak derekke. Ayo. Ayo mak. Ayo ta. Saweko resang batin anata prajurit baris nyawiciku malak halanging tekad pindho alun samudra katiuping marutawa klawan kuntur ketuk wis saweka siya kabur